Madang alias makan siang tapi wis rada sore ra apa-apa sing penting iki sen. Sayur asem karo nasi tempong aku, tapi njaluk lawuhku paru goreng. Terus aku pengen es krim raketang sithik, gawe tambah pengen es krim raketang mantok cilik kae. Karo ngombeku jeruk panas. Enak pisan iki nang ayam goreng pemuda Madiun gitu. Lore pasar lore perapatan Sleko kae. Kiri jalan, kulon dalan. Wes sopir-sopir nggawa tamu iki biasanya mesti mlebune rene. Iki pilihane menu ya akeh. Kayak ya enak-enak. Nggone barang iso adem dadine mangan kuwi mang imbuh-imbuh. Nah, iki mang aku menu terbarune ayam goreng pemuda nasi tempong iki aku milih kuwi. Lawuh ku ya paru goreng. Wis tak jajal kabeh. Tapi wis menune jajal sing anyar iki, Mas. Wes Madang.